Dipun hadir bersama dengan panjenengan Sugeng Dalu Sugeng pinagih kalih pagelaran campur sari Jawa Timur. Ing dalu sakmenika kita aseng guyung bersama dengan Dita Pro Audio juga Sahara Shooting diiringi karawitan warga laras ingkang dipun pandu dening Cak Kifli Pribadi. Jadi nggih kadhe atur nuwun kula nuwun. Ong ulun basuki langgeng sugeng rawuh dhumateng para tamu undangan kang daot kinurmatan. Saderengipun panjenengan amirsani gelaripun adicara pencak silat Singomendung ingkang dipun pandu dening Bapak Jainul dalah sesepuh bini sepuh. Monggo kita kanthi amirsani tari penghormatan. Sebagaimana ingkang dipun atur dening dua bersaudara wonten ning Yeti juga ning Risma. Nggih menika kasebab tari ngremo gaya pria sugeng amirsani nuwun.
Ojo wi logo gro kabeh ngisor ku. Ayo. Napa? Gogro. Ora diontos. Anggite iku arbanat. Tibake yo sik arep lho iki ya. Arbanat. Singa mendem ya. Ya. Malih, Bu. Nggih. Sampeyan seneng aku anyang-anyangan. Ya Allah, jala duwike ya Allah. Inggih, menika ingkang kanggo hajat menika Bapak Jainul. Bapak Jainul kalian Ibu. Kalian Ibu sinten? Ibu Daryana. Ibu Daryana. Ibu Daryana menika nggih mugi-mugi kemawon kathah rezekine. Nggih. Dawa umure amin. Amin. Heeh, bar ngono tuku sawah maneh. Tuku sawah. Pokok sementing ora rabi maneh. Ojo. Iya. Ora oleh. Ojo. Gak oleh. Lain. Rabi loro gak oleh. Ora oleh. Telu gak Lek telu apa Pak? Ojo. Ora. Ora. Siji ae. Siji ning kene, siji ning kono. Siji ning. Yo ojo ta. Ora oleh. Ora ya Pak Nul ya. Bojomu sesuk tak sili. Ojo. Gak oleh. Gak boleh ya Bu nggih. Ora oleh. Iya sing duwe kacat Ya. Bu. Bapak Jainul ya. Ya. Loh, bosong ya. Lho ala bosong nek wis kadung ngancang-ancang lho aku. Bosong Wis rasane. kadung ngancang-ancang ngene. Ayo. Tutuk gentak. Tutuk gentak. Epelek kenyes. Tutuk gentak. Aduh. Bayu. Ketatap iku Bu, cagake. Sterop. Keluwetak. Enak. Hah? Enak. Wah, ketatap enak ya atos. Lho sing mbok keleki biasa sing atos. Ora? Ora ngono. Lho, iya sih. Iya. Sampean yo. Ora, bar ngene. Iya. Singa mendem. Ya. Apa? Sing mendem ya. Iya. Iya. Iku pencak si latte. Jos. Oh, enak. Enak, Pak. Ora aku gak pengen. Nih, jajal loh. Kena apa? Staples akeh loh. Wah, hati-hati aku mau ya ketutul titik kok. Mas. Alah staples ki melok ayan jane melok tanggapan embuh. Lah iya, ki kenal aku iki paling iki. Singa mendem. Heeh. Ki sing duwe gawe celuk. Pencak silate. Kok mulai gak disangoni lek gak mbok celuk. Bapak Jainul. Ya. Kapan lek ku mencolot? Tuntung gentak. Oh, sini. Wisakno lho, Bu. Kena ulerean ning kono ku. Mak. Mi. Ngawur iki. Lah aku bayangno, lah aku njaluk mie nang Mbah. Apa kok wis es? Ya wis iya, wis Sing kedua wis kedaluwarsa. kalawarsa. Bapak Jainul sapa Mbak Yu? Iku sing duwe gawe. Ya. Bene bengkok-bengkok terus. Lah iku kena uler asli. Kena uler. Gak kena staples kok. Nggih, sing duwe gawe selaku pimpinane Singa Mendem, Mbak. Sing duwe Singa Mendem iki. Lah nggih, menika hajatipun Bapak Jainul kalian Ibu sangat meriah. Ditonton oleh pemirsa 1990 orang. Hari ini sangat luar biasa dan biasa di luar. Gak penak. Piye? Ya gak penak. Lah apa? Ya biasa di luar itu gak penak. Lah apa?
Iku lho kendange celukan kendange. Maksudnya pean iki. Oh, wes gak usah diperjelas. Maksudku gak ngono Mbak, gak ngeres mboten ngeres nggih. Maksudnya biasa di luar niku tanggapan ten luar ngoten lho Bu. Iya lah makanya kan dirimu sendiri sing ngeres. Aku ya ora. Iya. Ayo celukan sing endange. Kang Mas. Kipli. Ya. Aku rawani mencolot, oleh kadung anyang-anyang. Lek nyeluk ku ya aja kipeli ngono aja ngono. Kipli anu line gak dawa. Ndek. Mboten Bu, maksudnya niki namine lak kipli to. Nggih to, lak kipli. Pline ndak ae. Aja dawa-dawa. Arek iki seneng sing ndek lho. Yo gak. Lah kipli ya. Kipli cukup gak? Kipli. Sapa? Iku sapa sih jane? Aku ora kenal lek. Kipli. Heeh. Salaman sih, Dek. Oh, pelek kancane. Aku di tos karo Joko. Aku merasa itu dia 17. Kok bengi marono meneh lho awakmu? Heeh, kok bengi marono meneh. Ora. Ayo lanjut. Iku banget dange. Wes ah. Sapa neh iki? Sapa ya? Sapa iki? Sony celuken penak lho. Sony. Iya, celuken. Sapa mang jenenge? Gita Production. Produsen. Nggih. Kita Production. Ya. Apa, Cing? Kita Production. Iya, Promosi. penak ya. Penak. Aku ini semangat Lah Maria. iya. Heeh. Iku sonsis Wes saiki sound sisteme wes. Saiki tekan settinge. Oke. Yo, Tekan celuken kok awakmu ben irune rada dimaju. Cak aku dimanu. Cak aku dirodokne Lah langsung. lho. Iya. Mbek irungmu ku lho cak dibatak titik. Lah aku pesek ta? Heeh. Oh iya. Cak aku dilangsingno Mas. Lek nyoteng aku danu ya dari bawah apa dari atas saja dan di bawah jangan. Kayak maison, oke? Iya. Sahara video sakti. Ya. Apa? Ya sati. Ya pokok aku didadekno ayu titik ngono ya. Tak sebut. Kita ini ganteng, Mbak. Oh, ganteng ya. Iya. Kita kan maca cowok ya. Tapi kok gak duwe anu? Tapi kok Gak duwe anu sih? Gak duwe anu? gini anu. Lah iya kan Anu duwe kuning anu. omah. Heh? Anu kuning. Aku ora duwe. Karo promosi Bu. Ora duwe anu jere. Oh, nggih, danten awa wonten Joko tah duda. Nggih niki sumpah tasik teles. Waduh. Garing, Mbak. Wis garing. Heeh. Ayo Sahara apa? Iku syuting ngane. Wis ya. Ayo bareng-bareng madam mantep budaya seni. Ayo goyang. Ayo rame-rame. Lena sing ngomandem iku Pancasilate. Ayo padha rene-rene ngumpul nonton kene. Nonton seni Pancasila iku jenenge. Siji maneh
bareng Ayo yo nang litar ye. Seret jaja jaja jaja. Blitar kota cilik kang kebetan Edi pendi gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman jebak nate kembang peta braka sing dipimpin Supriyadi Blitar nyimpen layone sang nata Majapahit aning candi penatara Blitar nyimpen abune Bung Karno proklamator lan presiden kang sepisan Ono cerita ceritane Gajah Mada ingkang bisa nyawijene Nuswantara lan uga Bung Karno kang kondang kelaka aneng tlatah Blitar lair cilik mula. ora mongkal Blitar dadi kembang lambe ora mongkal akeh kang padha nyatakne yen to geni ngurupake semangate yen to banyu luhurake patriote Waduh Mas Dadang jan. Heeh, sindene tambah suwe tambah kayeng, tambah suwe tambah lemu, tambah suwe tambah seger waras kabeh. Oke. Heeh. Monggo Mas Dadang. Matur sembah nuwun. Dumateng para tamu undangan kang dahat kinurmatan. Kula selaku pramugari dalah Pranata Cara sesarengan Cak Bendung kadang kawula saking Kitha Malang sesarengan ning Yeti dalah ning Risma. Kanthi derek-derekaken dumateng Saiful Hajat, Bapak Jainul saha Ibu sekeluarga. Ing dalu samenika Bapak Jainul Saiful Hajat kanthi migati putra Hitan. Bagi-bagi kan dipun hitanaken dados putra ingkang soleh solihah migunani negari agami sesuai harapan orang tua bersama. Allahumma amin. Sugeng rawuh dumateng para tamu undangan kang ndat kinurmatan, saderengipun panjenengan amirsani gelaripun seni pencak silat ing dalu sakmenika. Kula selaku susulipun Saiful Hajat kanthi derek-derekaken mbok menawi mangke kita bagi sampur dumateng para tamu undangan kirang anuju prana. Dateng manehipun panjenengan kula menangsa lumrah nyuwun samudra pangasami. Sakmenika sedaya saling sambung rasa kang derek-derekaken dumateng Saiful Hajat atages boten nggadah sifat menghinaan nanging sambung rasa dumateng Bapak Jainul sekeluarga. Kanthi atur ndherekaken dalu sakmenika saderengipun panjenengan mirsani gelaripun seni pencak silat monggo kita sami-sami anggelaripun sampur penghormatan. Ing dalu sakmenika saderengipun menginjak sampur penghormatan dumateng para tamu undangan kang sampun rawuh. Kula suwun tindak wonten sasana pagelaran katuripun penghormatanipun Bapak Jainul. Aturipun Saiful Hajat kanthi atur penghormatan dumateng para tamu undangan. Kula suwun dumateng Bapak Saiful Hajat, Bapak Jainul tindak wonten sasana pagelaran. Nuwun matur nuwun.
Kula suwun Bapak Zainul selaku Saiful Hajat. Kula suwun tindak wonten sasana pagelaran. Nggih, monggo katuran untuk Bapak Zainul. Sampuripun kanthi kawiwitan ing dalu sak menika kanthi atur penghormatan dumateng para tamu undangan kula suwun tindak wonten sasana pagelaran. Dipun dampingi Ibu kula sembanggaken tindak wonten sasana pagelaran. Suwe ora nate jamu godhong meneran wis suwe ora nate ketemu sepisan tati pikiran. Oke, dipun dampingi Bapak Tirtono selaku ikut pengundang. Katuripun sesepuh kita Bapak Zainul dipun dampingi Bapak Tirtono saking Teladan. Kabulo. Ayo Neng Erna sampai dampingi sing siji ben. Napa gendenge Mas Zainul? Kabulo Mas. Oh nyuwun gendeng kabulo Mas. Monggo. Neng Risma. Inje Bapak. Sesarengan singa medeng. Ciptaku marang yang maha wiku paringono wayu muka bagian kula warga kaya rukun berkas waras wiris do Gusti kang maha sih mugi kersa abulono. Matur sembah nuwun Bapak sampun. Oke, matur sembah nuwun. Sampur penghormatan kanthi dherek kedepan para tamu undangan kita awali sesarengan sampuripun Bapak Zainul ingkang dipun dampingi dening ikut mengundang Bapak Tirtono selaku bini sepuh wonten Teladan sakmenika ingkang tasik dherek kedepan Saiful Hajat. Sampur salesipun lumampah dumateng meja kalih penghormatanipun para tamu undangan. Kula suwun Bapak Warmat dipun sarengi dalah Bapak Muji. Kula suwun tindak wonten sasana pagelaran. Katuran untuk Bapak Warmat dalah dipun sarengi Bapak Muji.
Ya Pak Warmat sesarengan Bapak muji monggo mriki sampur jaibongan sesarengan campur sari sing ngomondem sumangga tan saya wengi tan saya meriah Nduk. Menika Bapak sinten menika? Katuran untuk derek mengundang Bapak Warmat dalak Bapak Muji selaku tokoh masyarakat kalian Bapak Muji nggih. Semanggaaken menika penghormatanipun. Tindak jojogetan sesarengan para waranggonanipun singa mendem. Busana kula sun tindak wonten asmanipun pagelaran tindak wonten sasana. Yen sore bali mrene yen sore bali mrene. Oh. Jan gayeng, pencak lan ngremoni ya gayeng. Panjake ya komplit. Eling koyo wayangan. Oh iya tenan. Monggo katuran Bapak Warmat dipun sarangi Bapak Muji, kripik gedang gedho ketelot titik ning padha krasa. Nggih, monggo. Pencake juga kathah. Kantun Ibunipun dua. Bapak Warman kalian Bapak. Monggo. Bapak Warmat dipun sarangi Bapak Muji. Wonten nggih? Wonten menika? Nggih, Monggo. Pak Warmat dipun sarangi Pak Muji selaku tokoh pini sepuh. Sat-set. Wat-wat. Oh iki dulure dhewe sesepuh kene kok, Nduk. Nggih, Bapak. Juragan. Juragan sing duwe sapi sakene kok. Nggih. Matur sembah nuwun. Warudoyong. Nggih. Warudoyong Kang Mas. Dereng Pak musike. Ayo semangat Bapak matur sembah diwakili Bapak Warmat dalam Pak Muji monggo warung doyong. Warudoyong Kang Mas. Monggo Bapak. Sepuh saking Klaten. Gledak.
Gelang alit munggahi kembang kopi. Gerojokan. Napa? Kembang kopi. Gerojokan Gerojokan, Banyuwangi J. mudune kembang kopi. Oke. Mangga. Jogetan biasa ngapa? Oh, J. Biasa mawon Mas Iri. Oh, ditayupno ta? Kerajaan Banyuwangi Raina bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekati ngilangaken susah ing ati Lenggah ning pasir, pasiran, sampur-sampuran, redoan. Api main selodoran, alanang wadon, uber-uberan. Gandeng tangan ring pinggiran pikir pesisir gerojokan bisik-bisik semayanan patri janji urip biarang sir-siran api gandangan gedeng asli Banyuwangian Ambe kandangan gading asli Banyuwangian Sumariwing karya wangi kembange kopi renteng turut ngabang jam lorot kaya selakong godhonge ijo awing-awing marah ati rasa ayam tentrem nyawang kopi ning ati ayam kopi kepyek merjantani arep metu moe setahun sepisan ngundhuh kopi biasane wae arek-areten gede-gede dompolane ceplokaning lemah sisa luwak iku arane mak bapak ison arep berlaku angon pete turut pinggire banyu sing angon wis subuh durung sarapan angon pete turut tengah sawah tak peduli panas lan udan bebek senang hampir kaburan ngerasakno ati sarasaran matur nuwun Matur sembah nuwun. Sampuripun Bapak Wati Dalas, Bapak Sampuri Pinoko Sosopo Bini Sepuh. Terakhir lan penutup gandeng para tamu undangane seni pencak silat awit kata sanget kita bagi sampur mbok menawi kirang Gontaroso kirang Anuju Prono kula mandung salumrah nyuwun samudra pangesami. Terakhir lan penutup nggih menika sampur penghormatane para tamu undangan
Katuran sesepuh kita Bapak Misteri Belantik dipun sarengi Bapak pangkat kula suwun tindak wonten sasana pagelaran. Kae ana tamune Bapak Misteri. Bapak pangkat sampur tindak mriki jajogetan sesarengan sing ngomondok monggo Bapak pangkat kula aturi sugeng tindak wonten sasana pagelaran. Oke, dipun sarangi Bapak Parman ugi. Monggo. Oke. Sesepuh kita Bapak Parman, Bapak Pangkat, Bapak Misteri Belantik. Monggo. Kadang-kadang turut Bapak memberi Warman, restu. Bapak Warman, Bapak Pangkat, Bapak Misteri. Oke, Bapak Warmat. Bapak Warmat, monggo. Bapak Warman, monggo. Bapak Warmat adalah Bapak Misteri Belantik. Jenengan Bapak sinten? Monggo. Oh, Bapak Pangkat. Nggih. Oke, monggo Bapak Warmat. Waduh, Sing wau kekengsel dereng saged minggah, samenika dados tunggal. Keripik gedang godhong ketela dididing ning padha krasa. cek gayeng nggih Mas nggih. Monggo Bapak Misteri Belantik dipun sarangi Bapak Pangkat adalah Bapak Warmat, tokoh bini sepuh saking Mendek. Lojon tidak wonten sasana pagelaran. Monggo. Monggo Bapak Warmat selaku sesepuh bini sepuh aturan derek-derekaken dumateng Saiful Hajat sekeluarga. Tasik ngetosi Bapak Parman. Bapak Warmat. Nggih. Tasik mecel duit. Oke, untuk meriahkan Bapak Jainul sekeluarga. Oke, sampun. Lagune napa Mas? Campur sari. Lagune Bropo Indah. Monggo Bapak Warmat. Indah. Bapak Warmat. Oh, betul wonten. Nggih, monggo dipun lanjut. Langsung Bromo Indah. Neng Risma. Zin Bapak, mangga. Untuk rekan-rekan dari Sendi Barongsai, kami mohon untuk mempersiapkan diri. Sekali lagi, rekan-rekan untuk Sendi Barongsai, kami mohon untuk mempersiapkan diri. Nyoto kondeng tekan bangsa
sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Sampun ya, Pak. Selak pencake kathah. Pripun? Oh penutup. Heeh. Anjir. Kadang Lanjene saking pundi? sing duwe gawe iki wong blater. Heeh. Iku mang terakhir saiki penutup. Saiki penutup. Setalah. Pancene Mas Jain iki dulure wake. Lah iya lah repot kok gak diceluk kok Gak kepiye. diceluk kok jarane sombong. Tapi alhamdulillah pun Alhamdulillah. nyadari tamu undangane kathah. Saiki penutup. Iku Penutup. mang terakhir saiki penutup. Ah, Pamungkasane ngremo. Nggih, Nggih, monggo, Mas katuan Dadang. Bapak Muji dipun sarengi Bapak Warmat ugi Bapak Sanari. Bini sepuh saking Saiful Hajat sekeluarga. Monggo dulur Bapak tiga-tiga. Sanari dipun sarengi Bapak Warmat adalah Pak Muji. Kula suwun asmanipun kang kula sebab tindak wonten sasana pagelaran. Ya Pak Muji, Bapak Warmat, Bapak Sanari. Monggo mriki sampur jaibongan sesarengan campur sari Semoga Bapak Sanari iki bae kemanten sunat. Dulurku koyo ngene are Raja Bapak Sawer. Warmat, Pak Muji. Ah, monggo. Kripik gedang godhog ketelot Ah. dicuci ning padha krasa. Titik edang sing penting padha krasa untuk memberi doa restu dumateng dulurku lanang Bobo Jainul tercinta. Mudah-mudahan Bobo Jainul selalu diberi berkah kalian Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan selalu diberi panjang umur kalian Allah Subhanahu wa taala. Amin. Ya robbal alamin. Heeh. Kerojokan Banyuwangi. Iki sing lemu ora apa-apa. Wong anjene ya gayeng adem-adem. Aduh. Waduh, njaluk sing lemu. Makane kon iki tak cilikno. Sepancen lemu ae. Wong lemu anjene seger waras ya, Nduk ya. Heeh. Lagune Gerajakan Banyuwangi. Heeh. Joget. Gak apa-apa. Ayo nak, ya Allah anakku. Wis gede. Yeay. Gerajakan Banyuwangi, Raino Beni, sing tau sepi. Lanang wadon kang negani ilangaken susahe ati lenggone pasir-pasiran sembur-semburan ambi mangan saja lanang wadon uper-uperan ayo Mas Dia gandeng tangan nang pinggiran pinggir pesisir kirahan jagat bisik-bisik semayanan mati janji urip biara sir-siran bekajangan gendeng asli Banyuwangian Gerajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau
yang godhong tela titik edang pokok padha krasa. Inggih, nggih. Oke, terima kasih kadang tiga bersaudara. Oke, untuk atraksi barongsai. Sekali lagi untuk atraksi barongsai mohon untuk mempersiapkan diri. Setelah teman-teman Pabuko hadir atraksi sang barongsai. Manuk Prenjak gawe topi konco panjak nyuwun kopi Lurah Sinoman. Sekali lagi mohon atraksi barongsai mohon mempersiapkan diri. Oh, oh. Sekali lagi untuk Mas Gianto, Lamsari, Sahlan, Budi, mohon mempersiapkan diri untuk memberikan atraksi barongsai. Lop, oi, yeah, ya.